siwa founder ora apa-apa wis badala ya siwa founder ora apa-apa saya mangan kok siwa ya wah kaya ta ya siwa di per ya wis ya wis ya iya kon jawar aku iki ya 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 lo cepatku di cepat asalmu kok tidak kangen Bebe, bebe. Bebe, badala, badala. Yang tinggal tak? Ya. Ya. Yang ditinggal. Bebe, wah kaya tak? Eh, nak numpak motor iku? Kudune ngadeg, nemburine wong. Melepak. Maya Oka, Maya Oka. Maya Oka, Maya Oka. Maya Oka, Maya Oka, Maya Oka. Ir kekan no. Bibi kekan asih lah. Maya Oka, Maya Oka. Ir ir ir. Siapa i? Wow wow. Wah. Wah. Wah rupa apa? Yeah. Cepai Maya Oka, Maya Oka. Maya Oka cawane. Maya Oka, Maya Oka. Maya Oka, Maya Oka. Maya Oka, Maya Oka. Serasa rekene pokoke kakang. Maya Oka, Maya Oka. Ngapa iku? Ngapa iku? Yo, kok ketek-ketek. Bebe. Ora. Kok mbok kae susu? Yang ternyata angel. Bojoku sendiri ini bunyi. Ayo, Bi. Internet wangi le to. Mae ditinggal. Mae tinggal. Mae tinggal. Jadi internet Bebe, Maya Oka, Maya Oka. Hiiii, jangan lepak. Maya Oka, Maya Oka, Maya Oka. Tata. Kayaknya terasa kalau udah saya sih. Terasa? Iya. Laku ini tuku susu pira. Kayak masih pentak kalau udah. Nang, mek kono. Ini, lak, iku. Store we ijajali. Senang kono. Alat mak, anu kono lo. Ya leh yo. Samyang nih kicik. Iya. Panganan nih. Kamu tuku? Enggak. Iya tuku tuh. Oh iki betulmu. Iya. Arak kuku nih. Alah alah. Mak ada tiro? Tunggu. Enggak nak perasa. Tepak ni. Pem enggak. Tepak itu. Pakas teh. Safe nang Faista Faista. Gimana gimana? Ada itu putra? Ambok. Faista. Pem Faista. Pem Faista.
kelompok asati. Dewi, delapan. Guys, yuk supli. Kok anaknya ini enggak? Tidak iwat tahun deh. Halal, halal nggak nih? Ini ya bleso. Kumpulan yuk. Gacau lo? Itu barang sifon. Barang kaya baby. Itu sifon. Mau ya uha. Mau ya uha. Iko ya senang paki-paki nang wadah tuh cik. Iki. Iki. Sing nang wadah. Enak tuh nang wadah. Baby. Waduh ya mami topi ce. Sifon. Ya nek asli wati ku mau dibesat to. Oh nyokap tukang lo. Ya panganan lo ae. Turis pang. Iki dia. Ada yang sing tak. Iki 103 mah. 105 ta. Hmm, yummy. Yummy. Kup-kup. Avokat iki. Enak. Enak. Duh, malah tak pateni. Enggak. Yummy. Kau enggak kredit ya, wiro panganan. Bibi, ngutek-ngutek yo apa? Iki kam halek kam. Kam nang. Hmm? Yummy. Anyes ta? Iku andai dikei jeruk pecel mangan piye? Kecut ora. Doyan? Eh? Wong dikei jeruk kecut ngono dipangan kok nek karo nyeng-nyeng ya. Oh. Apa ndak seneng? Dipangan yo. Kowe seneng mangan jeruk pecel? Nah. Iki weton anyar, guys. Avokat enak. Lada buka lawang coklat lo. Buka lawang keliru rak ne. Paman ini cekan bil. Aduh. Piringnya 50 mata. Mae kayak itu dulu. Dulu. Dan so frozen ini. Mana tukang senang kan ya. Enak mak avokat. Enak mak. Enak mak. Blue mak. Blue. Enak rasanya kayak apa? Dan kelih dan mulai. Kayak mak emak. Enak. Enak mak. Suawe. Iku ngutak kayak mau. Bye bye. Bye. Bantu ngobrol sama sabun. Desa is Desa. Desa is Andra. Hey guys. Ini panganan ini guys, hot. Miwa. Noodle. Miwa. Miwa noodle. Iya. Bebe, ini dibuka panganan. Aku izin ya, Char. Ini. Karo ini. Boleh. Aku ini, Miwa. Saya cari aku bebe lagi. Upload video si ankek mau rong apa apa ke? Pak, apa sifat itu? Oh hot, kita tuh oh hot, hot. Hot chicken flavor. Oh samyang hot chicken, enggak pedes guys. Enggak semua ini pedes. Ini. Ya kan? Enak. Enak cek adis. Bisa di lemon. Lemon smart. Bisa kas. Dan bisa iki dekat disini ada fakta hendak di HBG enggak abot.
Kim nang data 5 tapi kau wake nya apot. Rana iki 5 and 6 kau wake apot. Enak kok guys. Jalan-jalan mau. Apa? Burger. Kok burger driving ini paman burger kok burger. Iki pame rasane koyo apa, guys? Iki sing iki. Pame iki. Iki. Sing lechter, sing lechter sing regane rada sing ndate kaitek iki sing lechter. Aku tuku sing nganu barang liyane sing the dearsta. Iki njajal iki. Dek. Sastrai. Yo, sastrai. Karena baru. Kita dewek ke cash bro. Apa? Apa? Sudah baik Desember ke pekes bro. Mau teker banget. Iki aku tuku iki mau guys. Apa iki jenenge to? Live Avet. Ono bu. Loh, ora karo botro iki mau. Mangan karo iki guys. Kase. Iki kase ke mangan apa ke? Mangan botro. Sih. Ini iki guys. Tapi enggak nek sing koyo pedes kok guys. Iki enggak pedes menunge. Enggak sing liyane pedes. Enggak pedes enggak enak. Kayak wis malam guys, iku mau jalan-jalan mbak adikku mbak cilian. Kayak ini malam. Makas bro deh. Ada baik tak ini? Nih? Ini mau kaget ya? Biar tak ngantuk. Guys, ada tuku pamit wong ini guys, sing rekane sing nang data saya pas sing murah enggak enak guys. Pangan kapan lu? Half smart. Aku fanine enggak enak guys, mbok kue ya guys. Ayo guys. Sing kita enak, sing nek kase kok. Sing root. Rose sepak ambek nganu spicy. Asa sih gue. Jadi mangan kase bro teh. Karo kase. Rene tak kayak ini. Yo. Iki wae Desember, guys. Kan wae Desember. Kas good ngucap. Maka good larang. Aku ya. Pak. Pok-pok. Pok-pok. Lobeng. Asmak. Kasem doyan kok, guys. Ah, enggak doyan. Enak sing liyane. Doyan. Darah rada murah.
dalam rata murah. Mulai main palan boleh nanti pemu. Oke, tak suruh sih pampu. Tak suji lah rata separuh ini. Mi krem. Wes pak, lihat TV kami ya. Oh. Kucuk rasa nang senang guys. Makan pak mi ini. Nak tahu Indomie barang rasa nang. Enggak nyanyi, enggak potong aja nang. Wes ya guys, mau jalan-jalan mbak adikku, memang aku mbak Cilian. Terus blonjo-blonjo semuanya kayak kaya mau. Ini makan fresh food bengi ya guys. Tak tahu aja friendsku selamat panjang umur dan anak mau apa segera berhasil guys. Kalau nge-review panganannya mau mbak anakku anak. Tak cuma ke fans terus sampai panjang umur dan yang alami korupsi keluar asik ya, jangan lupa di like, komen dan subscribe. Aku pamit, Bibi pamit. Bye bye, Alan. Sayangku.